Ngono manungsa dewasana sing kandha sapa jagat gemelar isine lagi ana patang perkara banyu geni bumi angin kuwi mah ana manungsa Gusti kang karya jagat nitake ya kuwi loro Bapadang lan Badukawa. Bapadang Badukawa nurunake akeh ana putra sing ganti ana putra sing ngembalan sak liyane nganti bisa ngiseni bumi Nusantara iki. Ana maneh kang dinarani ya kuwi Taiwan utawa Nabi Sis ku ya putra Bapadang lan Badukawa. Nabi Sis banjur nurunake Sanyit Anwas lan Sanyit Anwar. Sanyit Anwas kuwi nurunake para nabi yen Sanyit Anwar dheweke kepengin nurunake bumi ratu ning Nusantara banjur Sanyit Anwar tumurun ing Ngancawada njujug ning pulo Tanah Jawa. Mapan ana ing pulo Dewani ing kono ana guru pengandha kanggo tapa ya kuwi Sanyit Anwar mau banjur Sanyit Anwar dipethuki kan bono yo kuwi jin Noradi kuwi kang ngatoni ing pulo Dewani mau. Jin Noradi kuwi ndek anak kang aran Dewi Nurini banjur Sanyit Anwar didapakan Dewi Nurini banjur peputra yo kuwi kang dinarani Narasa. Sanyit Anwar mau di putra Narasa iya Sanyit Anwar mau didapakan Dewi Nurini didadekake ratu ning pulo Dewani dikanthi jeneng yo Nur Cahya. Nur Cahya ndek anak Narasa, Narasa ndek anak loro yo Darma Joko lan Saiwan Menang. Darma Joko nurunake tatur kanika ing Saiwan Menang kuwi nurunake Saiwan Tunggal. Saiwan Tunggal nurunake wujuding ndok bisik dikala dadi manungsa telu Togok Bathara Ismaya lan Bathara Manikmaya. Ya aku iki Manikmaya. Ocek Darma Joko nurunke sapa? Nurunake tatur kanaka, tatur kaneka kuwi anak ya aku kaneka kok ya